Kok kaya anyaran ya lho. Perjurit ngendi bali rantai iki awak dhewe apal kabeh iki kok anyaran. Pindahan ke gantri brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. kayak rombongane bintang tamu mau kok Sajake ora. kok geger ana apa tege Perang. ya ampun perang Iya. mbok damai-damai urip ning alam donya iki sing ngrukun nek padha gelut entuk-entukane apa sing menang ya lara sing kalah ya lara Lah nggih. Ning pun dadi kewacut dadi perang. Nun jawuh sampean perjurit anyar ke pindahan saka jalan kapas kok pindah kono sepi ke masa telung dina grobokan pindho marai ra entuk dhuwit ke entuk dhuwit ya ampun ning entek lipstik apa entek lipstik lipstik ke nanti entek lipstik ora ono pemasukan babar blas nyoba mencari keuntungan dadi perjurit kon maju wae gok ben pecah ndase yo aja pakake bae aku sengit e kaya ngono kuwi wis omong mburimu ya ampun boneka lucu banget ya ampun kuwi boneka apa wong ke wong yo adikku sampluk ingi wonengen uang padake boneka ya ampun lucu banget lucu ya ampun brengos nangis seri rong tok ya ampun aku seneng lho weruh wong nek brengose sithik tak tukune gok aja wenehno gok engko nek turu tak petele ndase aja dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalam Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. nun mangke Koko Prabu Jimat sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Amarta Kanjeng Koko Prabu Puntadewa rayi para ing Madukara ngaturaken karaharjan alamu paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Amarta Koko Prabu Puntadewa kadangipun Kakang Nyai Arjuna ya tansah pinanganing kawidadan niring sambikala pratanipun Kakang ana ing kasatriyan Madukara Niskala Raharja Yayi ora nempolanan sewiji apa mung keparengipun Kakang ngaturaken pudyastawanipun Kakang katur ngersani Yayi Panengah Koko Prabu kula tampi pindha jejimat dayana ing kasantosan mboten langkung kasekecap anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Darma Kusuma Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Amarta ana ing pendhapa kasatriyan ing Madukara miwah Koko Prabu Ndarawati Sarawa Paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhap padha paduka Koko Prabu Indwaraka sesembahan kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna kadangipun Kakang Nyai Arjuna ya wis dak tampa karya bombong penggalipun Kakang asung pambagening Yayi Panengah lawan pun Kakang ing Dwarawati mongko sok baline Arjuna salam taklimipun Kakang ngatur kersane ngarsaning Siadi Yayi Panengah kula pendhingga jimat paripin dayana ning kasantosan mugi kasekecak anggen jengan dika lenggah Arjuna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang Indrawati ana ing kasatriyan Madukara dina samengko iki Dimas Arjuna Koko Prabu Baladewa ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing pendhaping Madukara Koko Prabu
Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara Wayatura jagat. Ya Janaka. Wis tak tumpah sumpah bagining sira Yayi Panengah. Sawanipun Kakang ing kasatriyan Padukara tansah pinanganing kawidadan nderek Sambikala Durga Mendhak Kala Sirna. Yayi pun Kakang ngaturake puji astuti ning pun Kakang ngatur ngersane kadangku Panengah Pandhawa Yayi Arjuna. Kula mendinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan. Mugi kasekecakno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu. Ya Janaka. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang Mandura ning kasatriyan Madukara dina samengko iki. Sinuwun Prabu. Sinuwun Prabu ngamarta aku ngaturake sembah sungkemku katur sinuwun Yayi Sembadra kadangipun Kakang ya. Dak tampa siagi atur pangabekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Ndak gegem dadekake jimat Kakang Prabu Ndhurawati aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Ya Sembadra tak tampa. Sira kadangipun Kakang ngaturake bekti kelawan kadang tuwa tak tampa ora liwat pangestune Kadang Ndhurawati Tampanono Bratajaya. Ndak gegem dadekake jimat Kakang Prabu Mandura aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Ya Sembadra tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanono lara ireng. Ndak gegem dadekake jimat parimana ing kasantosan kasekecakno anggonmu lenggah ning pendhapa kasatriyan ing Madukara Kakang Prabu. Sembadra kaya wis ora kurang kepenak praptaning Kakang Mandura ning kasatriyan Madukara dina samengko iki Bratajaya. Koko Prabu mboten mantra-mantra rawuhipun kadang kula sepuh tetiga. Nanging persasat kadidine pangijawan taing Sang Hyang Bathara Darma, Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang badhe andung kabagyan dhateng ngraying panengah pun Janaka Koko Prabu. Yayi Arjuna praptanipun Kakang ana ing kasatriyan Madukara sayekti mung kepengin melu mangayu bagya nggone garwamu Yayi Wara Sembadra wis nggerbini pikantuk Sabta Candra tungklungganing dina samengko iki Yayi. Monggo jaring para sepuh padha ngendikake sawijining wanita ingkang nggerbini wis ngancik Sabta Candra ateges jabang bayi wis bisa rumagang karya mung kari ngenteni wakyane mangsa kala ya kuwi weruh kelawan padang hawa Dimas kadangipun Kakang Arjuna. Kaya ngapa to bungahipun Kakang Indrawati jernyatane lara ireng kuwi kadangku taruna, kuwi kadangku muda. Mongko winengku dening kadangku Yayi Arjuna nggone mangun tembayatan, mangun bale wisma dina samengko bakal pikantuk kalining katresnan ya kuwi wujuding jejabang bayi ingkang kinandhut ya kuwi Sembadra ing wis ngancik Sabta Candra tungklungganing dina samengko iki Yayi. Pun Kakang melu mangayu bagya seperti jemurung dene Syadi bakal pikantuk momongan ya kuwi saka garwamu Wara Sembadra. Janaka wonten dawuh Koko Prabu sik ana bab ingkang tinemu ganjil jroning parapatan kasatriyan Madukara. Monggo Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Kresna apa denipun Kakang sowan ana ing kasatriyan Madukara iki sayekti mung bakal kepengin mangayu bagya ya kuwi Wara Sembadra mrene bakal kagungan putra minangka talining katresnan nggonmu tembayatan kelawan adhiku wadon. Nanging sabab apa wiwit mau kok katon remu pasuryanmu ora ana rasa gembira, ora ngatonake nggonmu bungah merga garwamu wis ngandhut 7 candra. Arjuna eneng apa Sembadra uga tansah tumungkul sajake ana perkara ingkang ginebeng jroning penggaling Yayi Janaka. Yen pancen kawedaring kathah lan mbok keparengake tumuli paringa dawuh matur lawan pun Kakang. Ana apa lan ana wigati sing kepiye? Lah kok dadi kahanane kaya mengkene ora katon yen to Syadi kuwi nedeng bombong penggali roh kahanane garwamu ingkang wis ngancik Sabta Candra nggone gerbine. Arjuna aja mbok dheleke ning atimu. Ayo gage matur marang kadang-kadangmu tuwa eneng apa kawingan estunipun anggen kula ngawontenaken pepanggihan para kadang tuwin para nayaka ing Madukara. Saya tinedya miwiti anggen kula nggadahi inggih menika upacara siraman
dumateng inggih menika pun Yayi Wara Sembadra anggenipun sampun ngancik Sabta Candra anggenipun ngandhut jejabang bayi menika atmaja kula nanging men kados menapa to gempung ing manah kula dene wonten aturipun Yayi Rara Ireng ingkang sampun kula tampi bilih adicara siraman ingkang badhe lumampah menika kala wau ingkang rayi boten dipun keparengaken anyirami dhateng pun Wara Sembadra namung estine manah Wara Sembadra kepingin sanget dipun sirami dening kadang kula inggih menika Kakang Mas Jodiwati inggih Kakang Mas Werkudara menika Koko Prabu ngandadosaken bingung raos ing manah kula Arjuna kula wonten timbalan kena ngapa lah kok tok gawe susah kena ngapa mbok gawe angel nyatane Werkudara kuwi kadang werdamu dhewe yen to pancen adiku Wara Sembadra kepengin disirami dening kadangku Yayi Panenggak ya kuwi Yayi Jodipati tumuli siadi utusan kelawan Ayaka ing Madukara matur kelawan kadangmu ya kuwi Yayi Werkudara supaya rawuh ning kasatriyan Madukara ingkang saperlu mituruti apa dadi pamutaing garwamu Wara Sembadra lho la iya ming perkara Sembadra bakal njaluk disirami dening Werkudara wae lah kok mbok gawe angel mbok gawe bingung ming kari matur kelawan si Werkudara yen pancen Werkudara mengko ora saguh ngirami karo adhiku wadon aku dhewe ingkang bakal njaluk lawan si Werkudara supaya prapta ana ing kasatriyan Madukara mboten perkawis menika Koko Prabu lah terus perkarane apa coba mugi dados ning ngaweningan nalika semanten kula sampun utusan Ayaka ing Madukara supados sowan dhateng kadang kula Kakang Mas Jodiwati namung kados menapa kagiyating manah kula aturipun Ayaka ingkang kula utus supados sowan dhateng Jodiwati menika maratelakaken bilih sampun setunggal candra menika Kakang Mas Werkudara inggih Kakang Mas Jodiwati nilar kasatriyan unggul pawenang monggo boten wonten baban ingkang mangandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lun-lunan ingkang puntes Koko Prabu menawi ngantos kadang kula pun Kakang Mas Werkudara boten kundur tumuli inggih menika pun Yayi Wara Sembadra boten kasembadan siniraman dening Kakang Mas Panenggak kuwatos ing manah kula menawi ngantos wonten menapa ingkang dumados wonten jejabang Koko Prabu jagat waisane Bathara wayah para jagat dadi Werkudara wis ana sacandra iki lunga saka kasatriyan Jodiwati kasinggihan mekaten wila dalah lah kok dadi ora taliwara Koko Prabu nggih pancen kepara nyata lan mboten napa maiben menawi Arjuna tumuli katingal rengu pasuryanipun krana Werkudara ninggal dhateng kasatriyan Jodiwati lho Werkudara lunga saka Jodiwati inggih kasinggihan mekaten wila dalah lah nek nganti iki mengko ora kakon disirami dening Werkudara monggo Kresna kowe ngerti dhewe panjaluke wanita ingkang gerbini ngancik Sabta Candra kuwi ujaring para sepuh ngendikane para kaki-kaki kuwi dudu panjaluke ibune nanging kuwi pamutahe anake saka Guwa Garba yen to pancen iki mengko nganti Werkudara ora ketemu lan Sembadra ora kelakon disirami dening si Werkudara kuwatire ngrasaku yen to ana apa-apa ing dumadi lawan jejabang iki kandhut dening para Sembadra mula wektu dina iki Janaka kula wonten paring dawuh apa si Adi ora utusan Ayaka sartane Punggawa Madukara kinen goleki sarta ngulari menyang dilenggahe adiku Jodiwati Koko Prabu sampun boten kirang-kirang anggen kula utusan kaliyan Ayaka Punggawa Madukara parandening boten wonten ingkang mangertosi wonten pundi lenggahipun Kakang Mas Panenggak mila dinten sak mangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ndadosaken cecala obor manahipun ingkang rayi Madukara kepareng inggalih Koko Prabu sak mangke ambudi sarana kados pundi supados Kakang Mas Jodiwati tumunten kundur wonten ing kasatriyan Jodiwati lan kepareng rawuh wonten ing kasatriyan Madukara mituruti dhateng pamutaipun inggih menika pun Wara Sembadra kosek Janaka Sembadra ana dawuh menapa Kakang ora lah kok dadi ana penjaluk ingkang aneh-aneh iki mau apa mrentul saka penggaling si Adi apa si Adi mung manut kelawan mubah musi ing jejabang bayi apa ana sasmita liya ingkang sira tampa ingkang lumrahe yen to sira kuwi garwaning kadangku Yayi Janaka ingkang nyirami kelawan sira Arjuna utawa Sembadra kuwi ya si Janaka dudu kok wong liya
nanging sabab apa lha kok ana pamotah liya saka para Sembadra. Kakang Prabu, nalika semono aku nyumpena ora katon mantra-mantra. Aku nyumurupi kelawan Kakang Jodipati, ya kuwi kadangku sepuh Kakang Mas Werkudara. Katon dene mencorong cahyane, mongko bareng tak tamatake kaya elok banget jroning pasumpenan. Kadangku tuwon Jodipati kaya mangku Sang Hyang Candra katon sumurut gumebyar cahya mulyana mubah musik ing jabang bayi lan krenteking rasaku kok kaya kepengin disirami dening Kakang Panengga. Kakang mengkono menggo apa to sababe dene adreng rasaku nggone Kakang Werkudara ingkang nyirami upacara Sabta Candra. Ya kuwi jabang bayi ingkang mapan ana ing kandhutanku iki Kakang Dwarawati. Menika wonten satunggiling nalendra ingkang minggah wonten ing pendhapi kasatyaning Madukara. Jagat paesaning Bathara Wayakara jagat Arjuna ya. Kok Prabu? Menika wonten satunggiling nalendra ingkang minggah wonten ing pendhapi kasatyaning Madukara. Lah ya pun Kakang ya wis weruh. Janaka wonten timbalan. Tumuli timbalan napa wigatine nalendra iki? Yen pancen nalendra iki mengko sedyane apik lan becik syadi nadyan dudu wujuding nalendra kudu ngluwi balaksana kasinggihan. Lah yen to bakal mbututek banyu bening kanan kasatyaning Madukara. Aja melu-melu pun Kakang dhewe bakal mundurake nalendra iki. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Yo Janaka. Kisana sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula warna. Panjenengan menika nalendra saking pundi lan sinten jejuluk ndika Kisana? Nona mit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone dumawahing tawang tuwa. Nuwun sewu Raden. Menapa kepara saestu kula menika sampun boten lepat sowan wonten kasatriyan Madukara. Mboten wonten kalih inggih mriki menika kasatriyan Madukara. Sinuwun dalah. Wah, menawi ngaten boten sisip. Anggen kula sampun kekalangan malaya ngideri jagat. Ngupaya wonten pundi durungipun kasatriyan Madukara. Malah dinten sak mangke sampun pinanggih lan sampun saged aben ajeng kaliyan Raden Janaka. Panjenengan Raden Janaka. Inggih. Kula ingkang ngrenggani kasatriyan Madukara, kula pun Janaka Kisana. Wah, edan iye. Wah, nembe menika kula sumuruk wujudipun titahing Bathara ingkang bagusipun panci boten kepara nyok klentu. Jagat menika ngantos kebrebeken dhateng kumandhangipun Raden Janaka. Satriya bagus tanpa cacat gaya teja pengawak tirta pamulujenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sutianing rat lelanging jagat lancuring bawana. Biyo. Mboten nyana babar pisan bilih mekaten pasuryanipun Raden Janaka. Dipun tepangaken Raden. Kula menika wingking saking negari Balirante. Wingking saking negari Balirante Gusti mestani dhateng kula menika Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara iki Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara inggih kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu. Ingkang wonten ngandhap panjenengan jejer kaliyan panjenengan menika ingkang garwa. Menika semah kula pun Wara Sembadra. Wara Sembadra menika inggih sinuwun Prabu Jayalengkara. Wah, dalah edian. Apa sing jeneng widodari iki wujude kaya ngene iki, Boyo? Sajek jumlek aku ki dadi menungsa durung tau weruh widodari. Ning barang sumurup citraning Diayu Wara Sembadra. Sajake Boyo iki ingkang sinebut widodari. Wah, ayune tumpuk undung. Wah, nun menika kok padaranipun ageng menika. Kenging menapa? Semah kula nedeng gerbini. Oh. Meteng to? Inggih. Wah, pinten wulan Raden? Sampun Sabta Candra 7 sasi. Inggih. Kantun mecotot. Omongane kok gelayaran. Ana apa meteng kok doleke kari mecotot gundule atos. Kok Prabu aturi sabar. Nyatanipun cak-cakanipun Narendra Sabrangipun niku kados mekaten menika. Ya wis. Wah, edan. Wah, naik ngaten jumbo kaliyan ngendikanipun para sepuh.
jumbo kalian ngendhanipun para kaki-kaki wong wadon menika ketok ayu-ayune nek meteng menika ketok ayu-ayune nyatanipun sareng kula waspaosaken nadyan nuwun sewu padaranipun bledhok ning pasuryanipun biya-biya jagat tanpa timbang negari men kula menika kathah wong wadon ning kula menika dereng nate mrangguli wong wedok sing ayune kaya ngene pakulitane lumer putih kaya santen mbah nggih kula menika kathah awake putih ning gusine biru mila mawi mingkem menika sae ning nek merenges wah sampun damel cuwa damel gelo tiyang manggenan kula menika kathah cacatipun ayu ning akeh cacate ning nek niki jan wah piyayi saking Kilen nyebut sempurna mekaten kisana iki nun sawe ingkang wonten wingking menika kadang kula sepuh sinten Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa oh nggih kula nate mireng kondhangipun Nalindra Ngamarta inggih Ngendra Prasta Prabu Puntadewa Nalindra ingkang lila lahir batin bebasan dipun sebat nadyan rahipun kemawon wujud pethak krana ikhlasing penggalih Prabu Puntadewa menika sampun malih bondo donya ingkang dipun suwun dening liyan nadyan pejah gesangipun dipun suwun dening liyan badhe dipun paringaken waton menika dados kabagyanipun tiyang sanes hebat wah matur suwun persasat kadididik kejugrukan Bukir Sari kelepaning Samudra Madu dene kula pinanggih kalian tetiang mustikaning jagat tetiang ing dados unusaning para titah inggih kisana lajeng wonten wingking kula menika Nalindra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna inggih Nalindra Titis Sanghyang Bathara Wisnu menika kathah sami nyebat mekaten kisana waduh lah kula niku mboten ngimpi napa-napa kok ketemu karo Ratu Titis Dewa Sang Puntadewa wingking panjenengan menika kondhang titising Sanghyang Bathara Darma Prabu Kresna menika kondhang titising Sanghyang Bathara Wisnu wah wonten mriki menika lenggah piyayi pinunjuling apa-apa braja ling akerep waduh matur nuwun Raden matur nuwun kula sampun persasat nampi kanugrahan dene kula saged sak pejagong kalian para pepetinganing para titah mekaten kisana nggih lajeng wigatosipun menapa dene panjenengan menika dipun utus dening utawi sowan wonten negari Madukara utawi Kasatyan Madukara nggih iki sepisan pitepangan gandeng sampun sami tepang estunipun kula menika dipun utus dening Ratu Gusti kula. Nuwun sewu, panjenengan menika Nalindra. Inggih, kula Nalindra wonten saking Bali Ranting. Nanging sabab apa panjenengan paring dawuh dipun utus Ratu Gusti panjenengan. Ratu kok dibawahke ratu. Menawi ngaten panjenengan menika negarinipun negari jajahan. Sanes. Sampun lintu pemanggih. Negari kula menika negari madhep piyambak nanging sabab menapa dene jengandika paring dawuh dipun utus dening junjungan panjenengan utawi sembahan panjenengan mergi menika nuwun sewu panci sesembahan kula Nalindra kok gadah sesembahan tegesipun negari panjenengan menika negari jajahan mboten namung kula rumiyin dipun telukaken dening Ratu Gusti kula lha inggih menika naminipun negari jajahan mboten kula menika namung dipun telukaken dening Ratu Gusti kula. Pi geret rene tak jejeke cengele kuwi. Ratu kok ngeyele ora jamak-jamak. Sampun to. Mbok menawi rembakipun wonten mriku benten wonten mriki. Menawi wonten mriki menika menawi dipun reh menika negari jajan. Nanging menawi wonten mriku mbok menawi benten. Mboten jajan. Ning pancen kula menika kawon kaliyan Ratu Gusti kula. Mekaten nggih. Kula sanes negari jajan. Namung saben setunggal wulan sepisan kula menika ngaturaken glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi Mas Pices Raja Brana pinten-pinten pedhi katur Ratu Gusti kula menika kinarya tandha bekti sih bektinipun ingkang abdi pun Prabu Jayalengkara dhateng Ratu Gusti kula inggih kula sumanggaken anggenipun mestani lajeng wigatosipun lan Ratu Gustinipun ndika sinuwun Prabu Jayalengkara menika sinten Nalindra Plongkowati
jejulukipun Prabu Jaya Murcita. Nalindring Plangkawati jejuluk Prabu Jaya Murcita. Inggih. Nadyan Nalindra menika mbawahi negari ingkang ageng. Nanging Prabu Jaya Murcita menika kacariyos boten kagungan garwa utawi dereng mengku garwa utawi tasih Joko. Nanging nuwun sewu bab Joko saestu menapa boten kula boten pitados. Nanging sebatanipun tasih Joko. Inggih. Nalika semanten Sang Prabu Jaya Murcita menika reraosan badhe kepengin mengku garwa satunggiling wanita. Dereng ngantos dipun panggihaken sinten iki minangka dados prameswari negari ing Plangkawati. Tumunten nalika semanten kula katimbalan sowan. Sasampunipun ingkang abdipun Jaya Lengkara menika sowan, lajeng Sang Prabu Jaya Murcita dawuh kaliyan ingkang abdipun Jaya Lengkara supados sowan dhateng Kasadan Madukara ingkang wigatos nyaosaken Nawala kunjuk Raden Janaka. Nawala saking Prabu Jaya Murcita. Inggih Raden, menawi tela mangkaten sinuwun monggo kula aturi maringaken kula badhe nampi Nawala saking Nalindra Prabu Jaya Murcita. Kula aturi nampi Raden Arjuna. Ya Murcita, sampun kula surasa jebul pinanggipun Prabu Jaya Murcita kepengin mengku garwa rayi panjenengan. Lho, ngempet bojo adhiku sapa? Rayi panjenengan Wara Sembadra badhe dipun suwun dening Prabu Jaya Murcita. Jaya Lengkara. Jaya Lengkara wonten dawuh menika sinten? Lek nomoripatmu Gandra gobokmu kadange Werda. Raden Janaka kadange Werda adhiku wadon ya Wara Sembadra aku Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Waning pintu wasi Jaladharana Kakrasana. Sinuwun mandura ya. Wigatosipun menapa panjenengan tumuli lajeng jemangkah. Jumeneng wonten ngajenganipun ing atipun Jaya Lengkara. Kowe ngerti ora isine Nawala sing tok aturake marang adhiku lanang Janaka? Ngerti ora? Inggih piye ngerti ora? Inggih mboten mangertos. Ora mbok waca ning dalan. Mboten. Bagus tegese kowe sawijining nayaka. Kowe dutaning ratu ingkang tetep marang kewajibanmu. Nanging kowe tak kandhani. Isine Nawala ing ditawa dening Janaka iki mau surasane tulis ngandhake nek pepundhenmu Prabu Jaya Murcita ngelamar karo adhiku Wara Sembadra. Lho, Nawala menika kala wau isinipun nglamar dhateng Dewi Wara Sembadra. Iya, pancen ngono. Walah. Malah cengengesan. Lho, menapa kula lepat, menapa kula klintu, kula gumujeg. Ternyatanipun kula gadhahi pepunden, badhe gadhahi pepunden inggih menika Dewi Wara Sembadra. Aslistianing warnanipun jagat menika tanpa timbang. Bener, adhiku iki pancen ayu. Ning mripate ratu Gustimu sing picak. Lho, liripun kados pundi? Kowe tak kandhani ya. Jagat iki digelar ora mek sak godhong kira, tak kandhani. Jagat iki jembar. Gusti kuwi nyipta menungsa wong wadon pirang-pirang. Lan kowe kudune ngerti, Sembadra ki senengku garwa dening adhiku Janaka. Apa kira-kira donyamu kono iki kurang wong wadon? Apa kira-kira jagat negarane ratu Gustimu kono kae iki kurang wong wedok? Lah kok ketayalan ngelamar karo bojone wong liya, ora melek mripate ratu Gustimu. Lho. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun priksa ingkang kagungan Dewi Wara Sembadra menika adhiku lanang Janaka. Nuwun sewu, kula nglamar Wara Sembadra panjenengan menika namung kadangipun, lah kok duka-duka. Mongko sing dadi guru lakine Raden Janaka mboten duka kok panjenengan duka. Kok goblok kowe iki? Kowe melek aku kuwi Nalindra Mandura, kadange Werda Janaka, kadange tuwa Wara Sembadra. Lah kok dadi aku wong tuwa adhiku dilamar karo menungso. Ratu Gustimu aku meneng wae iki. Aku wong tuwa sing kepiye aku tak takon karo kowe. Nyuwun pangapunten. Panjenengan kok duka-duka kaliyan kula. Ayo metu jaba. Metu jaba. Aku ora sudi rembukan ro diapormu. Menungso diapor kaya ngene ora jejeki raine. Ora gelem nek kandhane nyayang ratu goblok kok keminter. Wis dikandhani Sembadra iki bojone Janaka kok isih cerewet kae. Panjenengan menika nuwun sewu. Kula kinten ratu ya ora lanang. Ora lanang piye? Pamer melu piye? Pamer melu ya. Akhire ento. Nesu sapa-sapa dinesoni kabeh. Ya men. Panjenengan menika mau rak sampun nantang to. Wis. Lah wong ratune sing ditantang wis metu kok panjenengan sing ning kene iki ngopo? Muring-muring kok ning kene iki sak krungu sapa?
Muring-muring ya karo sing diuring-uring kono kok muring-muring nang kene. Mbrebeki kuping ora. Mangkelake. Dume gampang nesu kok bengak-bengok kaya kernet jengkulmu mlocot kowe. Bolo dhewe padha kernet. Nek pancen wani medal kok. Jaya Lengkara, aja mlayu ado-ado. Iya, Ji. Kula wonten paring adawu. Kula nyuwun pangapunten nggih, Yayi. Mboten dados menapa. Kula nyuwun pangapunten, nuwun sewu ngantos astanipun Nyai Darmakusuma wonten talingan sedaya. Ngene iki lho. Mergi mboten kiyat nyumurupi kamurkanipun inggih menika pun Koko Prabu Mandura jerwatakipun ngados mekaten. Arjuna wonten paring adawu. Yayi perkara Nalindra mau ora usah mbandak mbok gagas. Pun Kakang percaya Jaya Lengkara ora bakal kewaganan iki ridaning Koko Prabu Mandura. Koko Prabu kasinggihan. Sabanjuripun Kakang mau nyuwun prisa, apa sing wis utusan Nayaka Punggawa Madukara supaya golek menyang dilenggahi Yayi Werkudara. Kula sampun utusan Kakang Semar dalah para Panakawan supados angulari wonten pundi lenggahing Koko Prabu Mandura utawi Koko Prabu Kakang Mas Yudiwati lan kula sampun wekas dhateng Kakang Semar sampun ngantos wangsul dhateng kasatyan Madukara menawi boten sareng kaliyan Kakang Mas Lunggul Pawenang ngono Janaka inggih kasinggihan mekaten ya yen to pancen kaya mengkono pun Kakang melu memuji ngersaning Gusti muga-muga Kakang Semar lan sak anake kabeh bisa ketemu kalawan Kadang Panenggak Koko Prabu kasinggihan Setyaki boten timbalan ewang-ewangan Koko Prabu Mandura mrasta memalaning jagat ing bakal mbupudhek banyu bening kanan kasatyan Madukara. Koko Prabu ngestakaken dawuh ngestakaken dawuh pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Haryo Setyaki. Koko Prabu menawi tira mekaten paribebasan sampun paripurna anggenipun sami pirembagan malah langkung sae menawi pepanggihan menika tumuli dipun bibaraken kula kanthi manjing saklebeting kedaton utawi kasatriyan Koko Prabu Ngamarta iya Dimas Arjuna ayo Yayi ndak derekake kadangipun Kakang Koko Prabu Ndarawati durung katentremaning kasatriyan nyuwun pangapunten ya Janaka ora dadi ngopo jer kuwi dadi kewajibanipun Kakang aku ing bakal ngawat-awati kelawan Koko Prabu Mandura. Koko Prabu kasinggihan mekaten Setyaki kula wonten dawuh Kakang Mas bubarno kang padha sebo pun Kakang nedya manjing jroning kasatriyan nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Garbaruci. Oh wonten dawuh bilung dalam jebul tinempune nggonku diutus dening Sinuhun Prabu Jaya Murcita ingkang wigati ngaturake nawala marang satra ing Madukara Raden Janaka. Kowe ngerti ora, Gong? Isining nawala apa? Lah nggih mboten ngertos wong sing asta nawala sampeyan. Napa malih kula niku ming abdi, napa malih kula niku ming batur, kok panjenengan paring dawuh kowe ngerti ora, Gong? Lah nggih mboten ngerti. Lah kowe tak kandhani. Bareng nawala tak aturake Raden Janaka, nawala sinurasa dening Panengah Pandhawa. Jebul tinemune nawala ingkang diparingake kalawan aku lan diaturake dening Raden Janaka mau isine Sinuhun Prabu Jaya Murcita nglamar putri Madukara. Lho, nglamar putri Madukara. Ya. Sing dilamar garwane Raden Janaka ya kuwi Dewi Warasembadra. Bakal winengku garwa dening Sinuhun Prabu Jaya Murcita ana ing negara ing Plangkawati. Terus Raden Janaka nalika semono kendel wae. Sing paring wangsulan kalawan aku kadange tuwa Warasembadra Nalindring Mandura Prabu Baladewa. Maring wangsulan kalawan aku malah semune duka karo aku, Gop. Ha mesti sing jeneng adine wis winengku Raden Janaka kok sampeyan niku nuwun sewu. Sesuk meneh nek diutus niku nyuwun priksa wigatine napa, karepe napa. Dadi sampeyan niku nuwun sewu ora kaya kok kaya dilaropake enten juranging kasangsaran. Lho, kok aku dilaropake ora juranging kasangsaran? Ketemu pirang perkara. Sampeyan dilarop keteng juranging kasangsaran ngaturke nawala teng ngarsaning Raden Janaka. Monggo sing mangsuli Prabu Baladewa niku padha karo sampeyan niku bakal nemu cilaka.
sebab urung ora wurung sampean bakal adu arep karo wong Madukara. mongko Kakang Sembodra Lenggah teng riku. tan wurung sampean Adu arep karo wong Mandura. ora ming Ratu Mandura sing lenggah ning kono pirang-pirang Narendra Ndarawati barang yo lenggah ning kono lah saya akeh Mungsuh sampean. mulane ndaratur kula niki sampean lumpuke Wadabala wigatine aku ditantang karo wong Mandura ditantang karo Ratu Mandura Prabu Baladewa kok terus aku ki ora tau penantang mula penantange Prabu Baladewa iki bakal tak adepi piye lung Kandhanono kok. Engko ndak dadak awak dhewe golek mori nggo buntel ratu Gustine awake dhewe. Nuwun sewu nek sampeyan wantun kan Prabu Mandura niku kula nuwun sewu napa pun dipenggalih. Ratu Mandura niku ratu Digdaya sekti kalintang jayaning perang. ora tau negarane ketekan Mungsuh merga pancen digdayane Prabu Baladewa. nek sampeyan kok wani nampa penantange Ratu Mandura niku kula nuwun sewu napa sampeyan wis jeleh nyawang endahing jagat padhanging srengenge. lho kok tembungmu kaya ngono Aku ratu tanpa tanding. aku ratu pilih tanding ning negaraku ora ana sing wani karo aku Nggih mawon, Bos. Kula niku teng omah anak kula bojo kula do wedi kabeh. Ming nang omah kok do omongke. Ning niki teng paran. Niki teng negara utawa teng Kasatriyan Madukara. Niki teng tanah Jawa, mboten teng negara sampean. Nek napa-napa niku nganggo petung ora wae sak kepenake dhewe. lho niki bilung niku lho lho nuwun sewu arpa bocahe kaya ngoten ning niki tresna karo sampeyan dasare kula kalih bilih niku batur niku Pangembating catur nek Ratu Gustine ajeng ke seluruh dalan sing kleru kula wajib ngemutaken, kula wajib munjukaken ngersa Paduka Sang Nata. teko wonten dawuh ora sakekan gunung tanpa gunung pendak-pendak aku omongan karo kowe mesti kendak aku bombong luang kuwi bola-bali nggih ning nyatane nggih ngoten prajurit sanane kon maju nang pabaratan barangipun Engko yen Ratu Mandura sing maju aku sing bakal mapake. Yen nganti aku bali ana negara ing Palangkawati ora nggawa, ora mboyong Dewi Sembodra. Mesti diketok janggaku dening Prabu Jayamurcita tinimbangane mati kodhok ning negaraku. Luwih becik mati ana ing Kasatriyan Madura tak lakoni. wah nggih nek ngoten monggo mawon ning weling kula nggih sinuwun nek kira-kira ketemper yudane ampun diteruske mengke ndak kula kalih bilung mulih wonten negari pundi ngendi mau Lali aku pisan. Wis ket mau wis keletan limbukan barang. Bali rantai. Kula ndak kalih bilung nggawa kuwanda. Lah ngoten niku. Ya, Sing baku apa kang dadi omonganmu bakal tak agem. nggih. Yen kira-kira Wong Baladewa kalah karo aku apa ora jeneng moncer. Punta, mboten sah sampeyan niku ngalem kali awak sampeyan dhewe. Nek mboten percaya mengke dicoba sedhela mawon nek kira-kira sampeyan kalah digdaya, kalah sekti mundur mawon. Bocah Temenggungan wonten timbalan. Gepuk Kasatriyan Madukara, boyong Wara Sembodra. Satriya kanthet ngeyayat bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen mripate mandeng tanpa kedhep. Kowe sapa, Gus? Takon karo aku Senopati Ndarawati. Satru ing garba Raden Setyaki. Raden Setyaki Wresniwira. Tambak Yuda, Yuyudana, Bima Kunting. Wah, jenenge akeh. Balik kowe sapa? Kekeseting Sang Nata Prabu Jayalengkara. Aku Tumenggung Panigas Jangga. Dasar para nyata. Ayo Ndi, Wara Sembodra bakal tak boyong marang negara ing Palangkawati. Isa mboyong Kakang Mbok Wara Sembodra katon isa nglangkahi bebathanging Setyaki piye? Nglangkahi bathanging Setyaki. Wah, sugih kendel bondo wani kowe keparat. Kowe iso ngasorake Tumenggung Panigas Jangga sasat isa njara langit. Rasah kakehan gunung tanpa gunung sing dadi nyatane. Ungalno darwak tebak dadamu ning marganing patimu sing lun. Ora ketemu Prabu Baladewa kaya sing didhawuhke Ratu Gustiku. Ning ketemu satriya jenenge Setyaki. Lho, Hah? Setyaki ana Rombongan kaya rombongane Madukara. Sing ketemu Setyaki sapa?
Tumenggung Panikas Jangga. Aming pangkate Tumenggung kok mungsuh Senopati. Cecak nguntal cagak cebol gaya wulan wuta ngitung lintang tangek lakone cepak wurunge. Tangane atose Raja Maklum. Senyakin niku mboten ming tangane, suarane wae atos kok. Lho niku tenan. Tenan. Tantang-tantangan karo aku sajae sithik wae ora wedi. Nuwun sewu. Senjaki niku nek mungsuh prajurit kaya sampeyan niku jane ora imbang, ora imbang. Senjak niku pancen boten paling ora mungsuhe Ratu Gusti sampeyan Prabu Jayalengkara niku rada rame. Ning Pak Ratune mesti kalah. Ratune Mesti mati. ning saora-orane lek perang Rada suwe. Tumenggung kok mungsuh Senopati. Piyon mungsuh beteng ya, Gek. Pangan modar. edan. Aku nyaut tombak terus tak tombake ora tau kena. Dheweke ndo nyaut gada. Wernane kuning mboten. Dudu kok. Semu ireng. Oh ya udu Gek. Nek kuning Nek kuning iki gada wesi kuning, nek semu ireng iki ketoke kuwi gadane bendinane Sencaki kuwi. tumbak di sendal mumbul. Sirahku tutha gada bres. Pet. Mripat ora weruh apa-apa. Pindhane nggon cekel dies. Tutuk dadaku nek udu aku mesti mati. Niki sampean ming dereng krasa kok. Sampeyan niku rumangsa sampean ditutuk Sencaki gada niku waras napa? Lho, nyatane aku iso ngadet. Niku durung. Niku mung 3 dina sampean celak. Arep omong angel, celek. Terus bar niku mati separuh terus modar mergo organ tubuh sampean wis rusak. Dikeprok karo Sencaki. Ngoten. Wih, tenan apa piye lho? Kowe domongi kok. Kula niku ketuke patih kaya sampean, Tumenggung kaya sampean, raja kaya ratu Gusti kula nika. Niku wis akeh banget anggere teng tanah Jawa, teng negara Ngamarta, mesti mengko jam 2:30 Mati. Lho, apa mesti mati? Mati nek ra mati tenan ra bubar wayange. Oh, sampean niku sing logis ta. Logis ki apa? Ah bilung niku wong modern, sampeyan marang bilung mesti ora bakal tekan. Pun mundur iku. Wah, edan. Mati aku. Wah. Apa jajane lho? Lah ngandel ta. Wis mulai celak to. Semongi ngeyel. Niku ketoke saniki ora apa-apa, niku saya suwe kekuatane gada niku masuk teng awak, celat, bar celat mati separuh, bar mati separuh modal. Wong suwe sinten? Sencaki. Dudu. Wonge guyu terus. Oh, Gatot. Dudu. Guyu terus to? Guyu terus. Ning dudu kuwi. Lah sinten? Ngakune Patih Mandura. Patih Mandura. Pragota. Heeh. Biasane ora tau perang. Ambek menawa keju awake. Golek supaya golek keringet. Sampeyan kalah. Kalah edan nganggo sikil tok. Tak antem, dheweke nesu lagi guyu tak antem watuk wong. Nesu, asem lagi guyu diantem. Terus kula aku diajar, diantem sirahku gletak tendangi awakku kok. Entene dhewe mumbul dhuwur banget ngejloki diajaku. Wah, jan kok rumangsaku kok prajurite remuk jero kabeh tolong iki. Ayo wis ben ngandani ngayel. Mbok ya wis ben. Tur Patih Pragota ki ya biasane ora perang lho, Gak. Lah iya. Kok iki kok perang lho? Aku ya ora ngerti, Mbah. Biasane iki paling ora Patih Surata. Lho, Patih Madukara ki Patih Surata kok ora ngetok. ora mangkat. Absen. Ya wis ora apa-apa, Gak, nggo tambah-tambah penghasilan. Ah iya. Soale Madukara ki nek mangkat kabeh akeh tenan lho, Gak. Lah iya. Gedabyal. Oke sing nganggur rumah saya. Bendek loro ya dinutuk wong loro. Ayo wis piye? Mangga dumpyo ayo. Wis ngrekoso pokoke. Ya wis ora apa-apa ditambah-tambahke lho. Dikuat-kuatke. Sapa niki sing arep maju? Kira-kira nek pira-pira prajurit isih ana sing turah.
Maju ora apa-apa. Nanti ora ana wayange ra disediake kok. Nah. Ya wis peladen pocokan ki ngene iki. Sarwono. Kok kaya anyaran ya lho. Perjurit ngendi bali rantai iki awak dhewe apal kabeh iki kok anyaran. Pindahan ke Gantri brengose apel kok omongane karo menjep-menjep. Keke rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Perang. Ya ampun, perang. Iya. Mbok damai-damai. Ora ngono ing alam donya iki sing ngrukun, Gek, sing ngrukun. Nek padha gelut entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kewacut dadi perang. Nun jawuh sampean perjurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. kok pindah. Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Marai entuk dhuwit ya ampun ning entek lipstik. Apa? Entek lipstik. Lipstik. Lipstik, Gek. Nanti entek lipstik ora ono pemasukan babar blas. Nyoba mencari keuntungan dadi prajurit. Kon maju wae, Gek, ben pecah ndase. Yo aja. Pakake wae aku sengit kaya ngono kuwi. Kuwi sama mburimu ya ampun boneka lucu banget. Ya ampun kuwi boneka apa wong, Gek? Wong yo adikku Sampluk ingi wonengen. Uang padake boneka. Ya ampun. Lucu banget. Lucu ya ampun brengos nang ngisor irung tok ya ampun. Aku seneng lho weruh wong nek brengose sithik. Tak tukune, Gek. aja. Peneng Gek. Engko nek turu tak petele ndase. Aja ora sampeyan ora. Arep maju apa ngajeng napa? Maju, maju cantik. Mundur cantik. Nek maju mang maju mriko. Musuhe sapa, Gek? Perjurit Madukara. Madukara. Ngawur kowe sing ngono iki Madukisma. Madukara ya ana. Ya ampun ngerti kok Madukisma ki pabrik gula. Sapa sing nyawugan Madukisma ki wonge mesti manis. Mergo pabrik gula. Ya lung tinggal minggat yo. Kowe toko ki aja ngono. Ya wae sadurunge minggat kenyang pira sik. Ora ladeni. Glogok kon ngenyang. Moh, ora sudi ora. Lajeng maju. Ampun omong mawon. Among Suramarta jam raten berpada gede. Masa ya ampun. Suarane gede banget. Nek yo ming aja mandeg nek suara gedene, Mas. Yo. Sapa kowe? Sukimin. Sapa? Sukimin. Alias Mbak Mimin. Lanang apa wedok? Manut, Bos. Manut ya ampun, aku ora kok, Bos. Lanang iso wedok iso. Awase dhisik. Rene arep ngopo? Perang. Perang karo aku. Iya, Mas. Ayo perang. Ya. Ya saiki ya. Nendi? Golek-golek sing meteng. Masa perang padang banget ngene iki ya ora enggak mudah pokoknya. Enggak gayeng. Ora kowe kok saya suwe saya medeni. Ora apa-apa, Mas, aku ora apa-apa. Katon aja tok cekel biku. Engko nek tok cekel biku kowe gemes, aku gundel lho, Mas. Jenengmu sapa? Sukimen. Mas, ya ampun brengose. Aku wis gelisir lho.
Kene ming semono kekuwataning Wadyabala. Madukara ming di ngono wae mlayu kabeh. Ya ampun, Raden Janaka aduh arep karo aku. Tak masas. Wong melajar, ono mungsuh ampuh banget. Nopo iki? Aku dicokot ndrodok awakku. Wah, edan. Kayak mungsuh iki kaya ngok. Ya ampun. Iki kok kaya kernet. Kernet dengkulmu melocot. Sapa kowe? Sukimen, Mas. Sapa? Sukimen. Ora omong kok menjak-menjek ngono to. Ya ampun, nek delok wonge gagah banget iki. Enggak kuat aku. Apa rene? Perang, Bos. Murah, Bos, 30. Lho perang kok nganggo regae piye? Wis setengah loro kurang 5 tak korting. Ya selawe ya ora masalah ya. Oh, ndara sendake ngapusi. Oh, aku ditokke banci. Oh. Molas. Ya ampun, duit apa to, Mas? Apa Prakuta? Wah, ampuh banget. Kula antem mboten dirasake kula digetak kontal. Lho, sapa? Lah niku wonge pun monggo. Wah, menungso ora tata. Panus mari jajaran sertane bawana. Lah kok iso ngunturke perdes kok madu karo ki anggepe wis 100 barang wis pulet-pulet apa piye? Sapa, Mas? Golek sapa? Ngapain Mas bengok-bengok ini ngapa? Ya ampun ora bengok-bengok mribene tanggane wis dosare kabeh. Su Prakuta. Ratu ditokke kaya ngene iki. Monggo dirapi, rapi ndasmu iki. Wah, tatanan kok ora ndek tata krama ganggu. Baladewa Ratu Gong Binatara tiyang agung jagat ora ana sing kembar. Meng ditokke menungsa kaya ngene iki. Sapa kowe? Sukimen, Mas. Sampean? Baladewa. Ya ampun, Baladewa. Iya. Ratu ngendi, Mas? Ratu Mandura. Panjenengan enggak dampar kula ingkang nyembah. Prabu Baladewa kuwi ora ndek prikamanungsan. Wong dibleseke nang gejlik. Untung ora ana banyune. Ora ana banyune ning telek tok. Togo kok sik togo. Kecocok pang. Ayo dipenake. Ora arep dadi prajurit. Ora arep dadi prajurit, mari dadi prajurit mbok buka salon. Kabeh pun mundur. Kantun sampeyan mikir. Mikir. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung. Baladewa kuat nadahi siung pengapit. Meguru selawi lakang manuswaning jajaran. Wah, reget tandangmu keparat. Kowe nyokot Maranata Mandura Prabu Baladewa. Jaya Lenggara. Kuat nadahi Kyai Nenggala Meguru. Pamer kowe iso mabar sambles bumi. Apa Mbak Baladewa kalah tekan semene? Apa Mbak Baladewa kalah tekan semene? Ki nek karo Pragoto diejek aku. Ratu kok omongan ro lemah. Iki Kyai Nenggala tak tuncepke lemah ora jedul-jedul ning jagat. Aku ambles bumi, pusangane ditancepke bumi iki bumine panas. Mandane. Iki nanti kok ndelik. Endi? Teng Jugangan. Neng Jugangan piye? Untuk waton slamet. Sampeyan ora manut kula merdi modar. Aduh mati aku. Aduh matur nuwun kok matur. Sami. Bilung nang ndi bilung? Wirawiri kunangan Baladewa tutuk ndase ambyar. Pun diklaske mawon mati. Kak. Takak. Lah kae wonge goleki mbok kandhanono nak ning kene.
Oh, iki apa? Lamit. Mit. Cangkem kok ngundak-undakan. Saking dawane kok ya. Wah, aku ndelok rame bagayong tenan. Anggepmu kon mabur Baladewa kalah karo kowe. Iki nenggala tak crorongke munggah ora timba cetundang Baladewa dirang taman malu manem langsung dicucuk. Saking do gugupe. Ha iya. Ora apa-apa. Ratu Gustimu tiba gedebuk mati kowe. Aku wis muni mudiar. Wah Ratu Gustine kok mutar-mutarke. Ra seneng kok. Ha iya. Ambles bumi, nenggala tancepe bumi. Panas bumine Ratu Gustimu. Waduh. Wah, ramene raja maja-maja nyenengke tenan. Iki ki ndelik ning jelon jugangan kok cangkeme. Oh iya, Ding. Lali ya. Alon-alon bae. Lah ya rame tenan kok. Ayo. Wah. Ratu Gustimu ki jebul wong cilik. Ha iya. Iki wong Ratu Gustine lagi kok ngentut. Lah kok sumpah bumi langit aku ora. Ngambune kaya ngene iki kowe pangananmu kadal barang tok pangan. Kadal matamu iki. Kadal barang dipangan. Sapenake dhewe ora. Aku ora. Ambok demi sing gawe urip. Aku ya ora demi bumi langit. Delok ngapura kok aku kok. Mula kok angine saka kene. Sedyaki wonten dawuh. Goleki. Iya. Kecekel atur nomore nak jejeke ndiase. Iki to. Kecekel ditenono. Goleki. Menungso ora ajar. Hati-hati. Aku ya wis nganti. Aku flu. Apa? Aku ki flu. Wong mau ora wahing kok saiki wahing. Kaya ana sing wahinge candak dudut sirahe wae. Nanti Kakang Prakutowa mboten ngerti kaya ana wong swara wahing. Bocah ngemu ngeyel. Wari kecekel diacar wong pira-pira wae. Kandhane kono aja nglamar karo adine Baladewa ngeyel. Juragane sing goleki. Kalau nek diutang ki mbalekke. Patusi Om Prabu yo. Goleki mawon. Sapa mau lho? Baladewa Sencaki Praguta. Heeh. Sencaki paling alor. Aduh mandek kok. Apa? Mandek cangkemmu meneng wae. Wis bablas. Ngopo kowe iki? Ora getoki bajigur tenan kok. Nyecek tegesan nang ndasku kowe. Monggo kretek. Borokku mateng iki. Titilane kok Gak. Wong tuwa kon mangan borok. ana teng glombleng itu cerita iki. Yo. Awas ngati-ati. Setyaki. Heeh. Prakoto. Baladewa. Kresna. Sapa? Kresna. Kok Kresna kok melu goleki? Weh, Kresna ki ireng to. Heeh. Tak jelas wong ngisor ki ireng banget kok. Ana semburat-semburat. Cangkeme. Mboyo kowe iki ora sok ngawur. Damangi kok Ndangak on. ndangak ya ndangak kan. Ora cetok. Heeh. Baladewa. Heeh. Setyaki. Ayo.
ati loro. Ora udut tok pisan. Heeh. Bablas ngalor. Hitam kelam. Keseron. Kresna kok ngrantapi ya, Kak? Monggo minggu obah sithik lho. Mbok dileki sapa? Oh, Sapa? Tatin. Oh. Kak wis rantak ya? Wah, cangkeme ora. Katon peteng penggaring pun Kakang. Liripun kados pundi? Werkudara lunga mongko tanpa laliwara. Ora dingerteni menyang endi dununging Werkudara saiki. Nggih. Monggo adhiku Wara Sembadra nggone ngadani upacara siraman jaluk ing nyirami si Werkudara. Dimas, ayo mandika satriyan Madukara nyuwun marang panguwasane dak kamurweng dak. Muga-muga Werkudara ndangkul bali marang kasatriyan Madukara. Monggo. Sode selikur dina tobat. Ora pangling kaya sowane Atmajaku kala Durgangsa. Padha raja sak praptamu kula. Pandya Kedari tansah pinanganing kawitadan niring sambi kala sowan kula tebih saking Rubida. Kebareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk kulun. Iya tak tampa pangestune ibumu Namanana ya nggih. Lho pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Apa to kang dadi darunane? Dene sira sowan Nyabiyantara katon nggone ngrepa nggonmu cecikru ngadhep ning ngersaning ibumu ya nggih. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing angka kalih. Ibu muga ndadosna ing kawuningan kula nampi sasmitaning Jawata bilih Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Widayat. Monggo nyatanipun sinten ing kedunungan Wahyu menika badhe pinardawa kamulyanipun turasipun badhe jumeneng Narendra saturun-turunipun mila gandeng ingkang putra menika sampun dipun sasmitani supados sak mangke anggayuh kanugrahan mila dinten sak mangke sinten malih ingkang badhe nampi pesambatipun ingkang putra kejawi namung Paduka Kanjeng Ibu. Ibu gandeng Paduka menika ganeping Jawata. Nadyan lenggahipun wonten ing jagat ewa dene kapitang dados ganeping Dewa Tridasa Wataknawa. Mila sinten malih ingkang saged mitulungi dhateng jasad kula kejawi namung Paduka Kanjeng Ibu mila ingkang saking menika Ibu. Sanget panyuwunipun ingkang putra pun kala Durgangsa kepareng sak mangke Paduka Kanjeng Ibu anggayuhaken Wahyu Widayat sowan ngersanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jati Murti supados wahyu menika mangke boten tinampi dening sadengah titah nanging angemongi dhateng gesangipun ingkang putra pun kala Durgangsa Kanjeng Ibu. Gagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana atobat sode selikur dina kala Durgangsa ing mestine ora lumrah ing akase wahyu kok ndadak digayuhake dening wong tuamu ya kuwi Pandya Betari Durga. Ternyatane wahyu kuwi kanugrahaning dewa ingkang tinampa dening titah ingkang wis netepi marang kewajibane kanthi tuntas. Yen to satriya ya dadi satriya ingkang becik, yen to Nalendra ya Nalendra ingkang apik lan sak piturute. Inggih. Nanging gandeng kowe kuwi Atmajaku. Monggo yen to nganti ora kesempatan panjangkem mesti wae kowe bakal nutuh kalawan wong tuamu aku. Mekaten Kanjeng Ibu. Ya to yen pancen kaya mengkono kala Durgangsa. Bakal budidaya sowan ngersaning Sang Pukulun Jati Murti ya Sang Manikmaya. Upama wahyu isih lenggah ning kayuwangan mesti wae bakal tak suwun. Nanging yen to wahyu ingkang wis lelana ning jagat ya bakal tak upadi ewa semono yen to pun ibu ora bisa ngaturake wahyu marang sira kula. Sing gedhe pangapuramu ya nggih ternyatane pun ibu wis budidaya.
Gandeng Kanjeng iku sampun paring dawuh mekaten kula namung sagedipun nyuwun dhateng panguwasanipun Gusti. Mugi-mugi panjangkanipun ingkang putra pun Kala Durgangsa saged kasembadan lumantar Kanjeng Ibu. Kowe mapan ana ning dandang mangore aku tak munggah ning kayewangan tak suwune Wayu Widayat saka Wayu Widayat bareng ketemu karo ibumu sajae wis ngerti marang legetaning penggaling ibumu. Tumuli mlayu sipat kuping ngambandir gantara semusupe nyumo mantaka Kala Durgangsa. Upama pun ibu ki ngoyak ternyatane ibu wis laduk yuswa. Mula tak kira ora bakal keduga iso ngoyak kawan Wayu Widayat. Nggir, aku wis budidaya ya Kala Durgangsa. Tak jampangi nggir, tak jampangi yoyakan Wayu Widayat aja nganti momong marang jagating titah. Wis mesti bakal nampa kanugrahan yen bisa mancing ana awakmu Kala Durgangsa. Wae